Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam budaya dan salam Karahayon. Alhamdulillahirrabbilalamin, kita berjumpa kembali dengan CSTV Wonosalam. Saat ini mau memperbaiki punden ya. Ini atapnya sudah rusak ya. Mau menambahkan asbes, 4 asbes di sebelah baratnya punden Dusun Galengdowo, Desa Galengdowo. Ini adalah punden Mbah Ibrahim cikal bakal yang dulu yang babat di Desa Galengdowo ini. Semoga acara ini berjalan dengan lancar dan diawali dulu dengan selamatan. Mohon doa bersama agar bisa berjalan dengan lancar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Muji syukur dumateng Rasa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene menapa kula saha panjenengan sedaya ingkang menika tansah pinaringan pinten-pinten kenikmatan ingkang arupi kesehatan nggih panjang umur sehingga kula saha panjenengan saged mangempal manunggal wonten pesarean nggih menika punden Mbah Ibrahim Dusun Galengdowo kanthi kawontenan Rahayu Wilujeng Slamet ingkang sampun kita raosaken menika, monggo kita sareng-sareng maos wasilah hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dados suri tauladanipun umat Islam nggih menika syariat agami Islam. Mugi-mugi lelampahan kula panjenengan menika napa ingkang kita amalaken injang menika saged dadosaken pikantuk sababiyahipun utawi syafaatipun donya dumugi akhirat. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak sedherek kula ing mriki kula minangka ngaturaken napa ingkang dados jalan kaniatanipun Pak Katiran bilih keneksaning dinten Kemis Legi. Pak Katiran sampun nglampahi napa ingkang dados ujaripun utawi nazaripun gadhahi angen-angen pikiran saha krentek wonten batinipun mbok bilih pinaringan rezeki saha seger kewarasan panjenenganipun Bapak Katiran badhe tasyakuran nggih menika benahi pomah bali griya makomipun Mbah Ibrahim pesarean punden Dusun Galengdowo. Mugi-mugi anggenipun Pak Katiran sak keluargi sak sampunipun netepi napa ingkang dados nazaripun sageta Pak Katiran sak keluargi tansah pinaringan panjang yuswa berkah rezekinipun pinaringan seger kewarasan Rahayu Wilujeng Slamet ngajeng sak pawintes lambene Pak Katiran sak keluargi ampun ngantos pinanggih alangan rukeda punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Pak Katiran sakeluargi menika nggih ndamel jeneng sekawan perkawis minangka menghormati kaki danyang nini danyang cikal bakal ingkang rumeksa wonten Dusun Bodhorejo mriki. Pramila mugi-mugi sejo lan kaniatanipun Pak Katiran menika saged dados amal kesaenanipun sehingga saged beto kawilujenganipun boten wonten alangan rukeda punapa-punapa. Saha Pak Katiran menika ndamel ambengan saha sekul suci ulam sari menika ngaweruhi panjenenganipun nggih menika Gusti Kanjeng Nabi Muhammad saha sahabatipun garwanipun nggih menika Abu Bakar Umar Sayyidina Ali. Mugi-mugi Pak Katiran sakeluargi pinaringan rezeki ingkang berkah, pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Saha jeneng singkala menika mugi-mugi Pak Katiran sawarga nyicalaken sedaya sengkalanipun, sengkala ingkang sampun dumawas saged dados kegiatan kawilujenganipun Pak Katiran sakeluargi, sengkala ingkang dereng dumawas saged tinolak swindah Allah kepindho Rasulullah sakadaipun para balak saged ketut baralan toya dinepihaken saking ing sambikala. Amin Allahumma amin.
Menika ingkang dados jalan kaniatanipun Pak Kadiram sakeluargi pramila nyuwun paneksenan saha sapantungga rahayu wilujeng slamet dumateng sedherek kula ingkang sepuh miwane mingasami mangempal wonten ing mriki panggenan. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa tabi'il Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadrati syamil malaikatil muqarrabin wa san malaikatullah Jibril wa Mikail wa Israil alaihi salam ila hadrati malaikatullah Qasim alaihi salam. Ila hadrati syamil awliya Allah minal masyriqi ilal maghribi bi bariya wa bariya dan Syekh Qadir Jailaini syara radhiyallahu anhum. Ila hadrati syamil masyayikhina wa suhadai wa sholihin wa ulama'i wal murjamil ruhi wali songo wa sesubakir wa sehasana syara radhiyallahu anhum illa man fatahatil qaryah galung bodho ila ruhi Mbah Ibrahim. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ila hadrati jamil badan jasman rohani ilmu sara sampun Pak Kadiram sedaya keluarganipun. Ila hadrati jamil makhluk Allah fil alamin wa firidai ta'ala qabli qadaina hajatipun Pak Kadiram. Sedayanipun sapuntipun Mas. Pinaringan rahayu. Fi barakati wa karamati khawwasyirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana liwalidina warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika ya rabbi ya Allah kama nawwaratal arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma taqabbal kama futuhal arifin wa kama watafal bana bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna imana mustaqimah. Allahumma ja'alna fil husnul khatimah. Ihdinas siratal mustaqim ya Allah kama siratal anbiya'i wal mursalin wa kama siratal alaika wasolihin ya Rahman ya Rahim. Amin. Ya ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minati al ahya'i minhum ruhi ya Mbah Ibrahim. Allahumma fir lahu warhamhu wa'anhu. Allahumma fir lahu warhamhu wa'anhu. Allahumma fir lahu warhamhu wa'anhu. Allahumma innahum la ya'lamun. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taufatan qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma bina alaina fi sakaratil maut wa rajati minan nari wal aqwa indal hisab. Rabbana bisyukurana fa hadaitana wa lana karahmah innal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Biridallah ta'ala lahumul Fatihah. Saya ulang akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasirah.
Gitu. Nanti ketoki iku diketoki ya sing nyerongot-nyerongot iku ya. Ya iki disurvei karo PT Merongos Kencana iki. Ya, yang mengerjakan ini PT Indosemoyo iki. Bolet ae iki.